Ayune Purwa sejati Pangira jagat godhong kinaryara mambe pratopo ngangowo
ong kembang lintang saloga langit woh surya lanteng su kasiram bun lan udan puncak koso bumi bengkah pratiwi oyote oyote bayu putra witing klapa
kinupita kangku Manuk prit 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 pateng truwit wit kalurutan geni rango pati pangan bio padam bio yo padam bio yo padam yo padam yo angen pasaran nutuki parirayan nutuki parirayan asro manuk petak diet pateng truwet ram turut ngapang ngerop palasa pirang-pirang wulu ijo manuk bleko nggon mung lejo kelap jelap minta kodho tutuk pepet tenggok kanjeng jalaneng balik tok angelire amaloro ngulake sandang
Aturaken wilujeng lawuh Bapak-bapak. Pak Pak Sumirat nggih. Eh, pripun kula dereng mireng. Oh. Nggih. Tatan kege ing panggoda tansah wane klambi lure. Ayo terus ke. halus manis terus mbrak halus manis merak ati Pak. Monggo Pak Sumardi. Monggo Pak. Pak Sumardi. Kesupan kalih kula. Ya ampun Pak. Golek isi podang dana Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng piterangan ku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti liya kang nyayang leyang tak sawang mentok ning apang alon talang tak rinding saka kagungan sampe ngote dheweke malih benjokan tak sawang
keluyuran ngereki sing tak sayang moga-moga teranggono keleki esuk awan ganti wengi eman yen nganti liya kanyaya liang tak sawang becok ning abang dalan-dalan tak rindik sapa kadungan sami ngoceh dheweke malih bencokan bila kae tak suwon mbok aja ngecek padang kuning agawe pikirku komeng seret tiret tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon hati cuweke ora bakal atiku ketimbang liyan yen si podang atut ati kebanan dengan tangan hatiku sansaya gedung sansranan isun tingkahku lulute bener iki di Liciku ocol mongko iku aduh klinciku ocol wah akake kaya wakit to nek kok kaya Mas Marsito to iku dadi klangananku jebul nadine ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelang munggah cilik saebo bunga rasaku yen mulai bakal tak pondrong ngobengi kota sateruse
Lika sampun, Pak. Mas Alip wis bawa, Mas Jupari wis bawa, Mas Basuki wis bawa. Sing urung gur kari pengempul. Gending pengempul kuwi nutuke gur arang-arang saiki dinae jejiban bawa lelagon pepeling dandang gula kaya biasane. Nyo nyekel mik iki terus engko sing nyekar Bu Siti. Monggo menika pun asta mik kanggem bawa pepeling. Saiki kakangne. Kakangne. Wong karang yo pilek kok. Kaya buta tenang ngono. Kakangne. Mau ra andine. Ora pol-pol mumpung awar. Mumpung Kakang Adi ya. Tak ujo. Engko sing goyang ki mengko ya. Engko ndak putuku nangis. Marpor rene ki cangkepane ki kepiye? Aku ora ono. Oh dadine aku arep ngematke iki. Kopek. Controngku. Kopek. Kopek. Taralat aku ora kopek lho. Lah kowe iki cok kulino turu esuk dadine. Aja dicethake. Turu. Esuk.
Lah iya ndek kowe muni piye? Turu esuk. Lah iya. Aja sok kulino turu esuk. Ayo jare apik adine apa apik kakangne? Kakangne mlotrok kabeh. Ayo ke ayo timbang Piye nganu. anu controngmu ki obah ngono. Rukun Islam. Jare mau contoh. Aku mane omong bojo kurane. Engko nek nang keprukan. Nek anggere MC-ne iki gek mampir gek gemuruh. Gejala-gejala iki. Man. Aja sok ngono kuwi. Kuwi adikku. Menang awe. Nek pas ngene iki. Nek pas ngene iki lho ning. Enak sing ngusut. Kayak aku. Lah kayak kon terima tak alif bae aku. Gak aku. Adikku. Aja kae nggonku. Ngati-hati masalah parek nggo jamu kowe iki. Aja sok ngono. Gelem kok nek jiko aku kae ya Mas Alif. Oh. Aja gelem Anakku, ning wae. lik saingan karo Masjub. Ngati-hati. Ora sah saingan. Kabeh kita rangkul. Sepira, Pak? Rukun Islam Rodok ganas kang lima puniki. Nah, karena nek Mas Basuki iki kalem kene iki yak-yakan nek. Katindakno. Katindakno Mring para sesama. mring para sesama. Keneh. Aja mingkem kuwi. Sowan menyang kudu gedhe. Aja lip ndak ditirokke. Aja padha ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam puniki. Rukun Islam puniki. Trimo aku nek diamplopi PN. Iya. Sahadate Sahadate Kang angka siji. Angka siji. Tak pikir-pikir kowe karo anu Kepiye? ki muni ki kowe ki pantomi. Lah ya Kang Mbak, angka loro salat. Kang angka loro Sunar nginjen. salat. Kang loro angka loro salat. Dene Kene Kang kang telu. Iki rampung no. Ketok iki nyawang aku ora kuat kae kon marep rono ngono. Ora tak kon teruske iki entekno. Ya diteruske kok. Lah kepiye ku mau kean? Dambo. Mas Jupari kepiye iki? Ramadan ndakno poso. Nek Ramadan iki ndake poso. Sampean poso ora wi? Poso. Ra. Poso. Ra aku ngerti jajan mie ayam kok. Poso ki apa-apa kersa? Pos. Kapat jagat Kang limo ibadah haji. Nek ngene iki kaya wis rukun ya. Heeh. Ning nek areng nggon HP biyungan aku ngrungokke omong. Kaya wis anu ta. Rukun
rukun Islam Sugeng dahar, sugeng unjuk Mbak Ari. nek ngene iki nggo golek duit wis Sugeng iso. rawuh. Apa ya? Ya sesuk nggo siter nang pasar wong loro. Apik. Timbangane nyenyet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha
sawijing lawuh Kang Mas Subroto. Sugeng rahapi. Mangling aku. Mangling. Dipitake. Kak Oja. Liwat atiku. Alikane sepisan katamu. Warbet gegeti laku. Kondo ati dinten siang dalu. Iki narko cilaku. Kondo rasa totana sendaku. Aku yai segoro Tatan bisa nguturke hatiku. Sumenggan ku ngenteni Iwongengan Tindakan to jambi Ranyo hati sawiji Nadya apa takoni Sertaku dilaku Rajaku Nadya isisaku Mugi Gusti ngrilani tresnamu bakal ginawa ati. Malah dadi kelingan sing ora-ora. yen ing tawang ana lintang Isih ajeg suarane. ajek le ora Suara kok kaya wong ngene. ayu aku ngenteni Kaya lagu anu kaya le. Kaya nek marahi. sing mare wonten iki Heeh. marang mega ing Kaya sik kagungan dalem suarane. Loh. Mas Loh. Dolah. Ayo sing marahi aku. takon war aning reki Rak padha to. Karo cengkokku. janji ku eling sumadhat sing tias ingsun Nimas aku prasopo
wangi setyas nganteni padang rembulan. Matur nuwun nggih Mas. Monggo ingkang nyekar sinten?